Ternyata ojo matiku, saiki mati yo. Ternyata nyata mungsuhe abot sinuwun. Abot apa teh abot? Sekti Mandraguna. Kula dipun kroyo dipun cocok kangge gaman. Satemah kula tatu alang keranjang. Ojo mati dhisik, Bagong. Sinuwun. Tanggunganmu jakeh. Kula namung napa sinuwun? Tanggungan kula napa? Lah kae bojomu sampeyan piye? Wis. Kula namung pesen sinuwun. Apa, Pak? Heeh, piye? Nek aku mati, tulung garing susulno aku mati, Pak. Hei!